kaping sampun dikenangani. Nggih. Oh, tepuk tangan. Tepuk tangan yo. Iya. Niki mboko setunggal dipun pinangkani Nggih, Mas. mboko setunggal. Niki turune Bapak Lurah ajeng Kabareng pinara nggih. wonten Kepareng pepanggihan. minggah. Mbok pilih monggo Bapak Lurah. Nggih, minggah Pak Lurah. Nggih dipun sepoti iki Nggih, monggo. dipun Cok. sepoti. Tutuk. Iki aku kon munggah kon ngopo lek gareng. Ha, menika ha. Ha. Ayo, saiki Mboten, Pak Haryadi menika alhamdulillah Nggih. saged kula saged suwan mriki menika nderek bingah kunjuk sedaya warga masyarakat wonten ing mriki, Bapak. Amin, manenipun. Nggih. Kali Mbak Tati aku kon munggah kon ngopo Mbak Yes, Tati. ngono. Pripun, Mas? Jenengan wau turune ajeng minggah panggung kalih kula. Kok mung munggah panggung tok. Lah pripun? Ora ono ali-aliane. Lah karepe ajeng pripun, Pak? Biasanipun Piye, Mbak Elisa? nek lurah-lurah niku lho biasanipun nggih Pak nggih. Menika nek menawi minggah pepanggungan menika wonten naminipun dedana menika wonten 3. Ingkang kaping setunggal menika dana pangandikan Pak. Mbok menawi kangge warganipun menika panjenengan saged dana pangandikan. Ingkang kaping kalih menika dana swanten Pak biasanipun nggih. Mbok menawi Nggih. saged nyumbang lagu napa Nggih. nyanyi menika memeriahkan acara supados regeng swasantenipun. Nggih. Ingkang Nomor kaping 3 tiga. Dono Apa, Reng? Dono Arto, Pak. Nyawer, Anu. nyawer, Pak. Ingkang kaping 3 menika Iki napa lek gareng? Dono ingkang kaping 3 menika proposal, Pak. Dadi proposal. Proposalipun Menawi pengajuan menika diterima nggih alhamdulillah. Dene mboten nggih menika mboten mesake kanca-kanca napa panjenengan niki. Ngalah. sing dimesake sinten? Sing Dalam bertiga apa kabeh? niki nggih Kabeh Pak, kabeh. miturut nganu nggih Sedaya. nggih nganu Piye nggih, Pak, Mas nggih. Gading? Mboten Pak. jenengan ikhlasnya kalih sinten nganten mawon. Kalau ke ikhlas kabeh. Lah nggih kabeh nggih Siji, siji loro, lho. telu, 8, Pak, 8. 8. Walu lah niki Wolu nyata ming 8. Lah, Kok gareng kelalet ya. Songo. Songo Berarti kan sadalange ade. Pak. Oh dalange sampun. Oh sampun. Pun kathah. Gitu Pak Mas Gading. Niki kok suwi banget to, Menawi Pak. ajeng dipun tambahi. Kok ketok iki ngene terus ora Ayo didudut. tolong kan Mbak Titi. Mbak Tatin ki Didongokno Mbak Titi. Nek maksudnya kula dudutke nek angel ngenten. Pak. Oh iki ora kak perkara ngopo-ngopo. Lho Gatel nggih niku Pak nggih. warga kula katasan nek Niki luar biasa. sampun di papan Nggih, nggih, nonton Mas Gading. Nggih, leres saestu menika jan Nggih. mengingatkan dulu pada zaman Kisino Nugroho Ya, nggih, Pak almarhum. Isono nggih. Nggih. Penontonnya nggih luar biasa Saya ngeten kalih iki. Pak almarhum Pak Seno Nugroho. Nggih. Ten acara ten pundi niku? Pundi, Pak? Pundi, Pak? Ten tetakan apa napa nggih? Kula kesuwene. Sing tetakne Mas Ah, Gading. niku nggih. bali. Ah, Nggih. kula nggih sowan mriko. Oh, saya menika pun mari niki. Wae mon mari. Pun sampun Pak, pun Wis. Pun demes, pun demes. pun Oh demes. jadi kan lho Mbak Tatin Pripun? ora diladai. Lah napa? Ya diajari ora diladai. Lah niku kurang ajar nek kalih kula ya. Wah, Padha nggih. wae. Nggih. Mas Gading ming Nggih, jenengan milih sing pundi niki wae, Pak? nggih. Siji loro telu. Kok iya bahas Arep tak pilih kabeh. pemerintah ya. Yo suwanten yo suwanten nyumbang lagu kula pasrahke Mbak Tatin apa Mbak Elisa. Beres Bisa. diburuhke mawon kula Pak kula siap. pengen lagu Lali Janjine. Oh nggih nggih. Lali janji. Pres. Lah niku lak sing niku lak swanten nggih Pak nggih. Nggih. Lah sing kaping kalih menika atur dana pangandikan niku nggih sampun nggih. Nggih. Niki mangin sing proposal titipke kula mawon Pak. Langsung Ampun Pak, ampun. langsung tunai. Ampun. Langsung Menawi tunai. proposal mungkin dititipi kula riyin. Nah, ngaten. Terus Nggih, mungkin monggo. Lali Kula janjine, Mbak Pak. Elsa nuwun Lali Janjine. Lali janjine nggih. Nggih. Siap.
Ngagem bawa mboten, Pak? Kula kinten kagem sedaya warga. Sedaya warga. Warga Ranggung. Ngagem bawa mboten? Ingkang kula tresnani. Nggih. Ngagem bawa. Dawane sing Mas Gareng. Ngagem bawa mboten, Pak? Saya tak titin. Wes mboten mawon nggih, Bu nggih. Iki atur Kula atur kae. pangandikan. Kula dite blurah nika. Ah, Bu Lurah. Alah ngapunten kula dumuk-dumuk nggih, Bu Lurah. Niki mboten apa kula tes Bu Lurah nyapa. iki pun kebal. Oh, pun kebal. Pun wis. Dadi didumuk enten mboten Yes, apa-apa. mboten Ngeten iki napa. mboten apa-apa. Alah, mboten Wes, apa-apa. mboten apa. Nggih. Malah bola-bali. Lho kok pun disalahke? Nganu, Pak? Pak Lurah niki badhe nenggani wonten mriki napa pripun, Pak? Wah, Lah aduh wis tepuk tangan niki Pak Lurah niki luar biasa. Kon ah. Cul rawel brol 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 ngono cara. Pak Haryadi Sing- mriki. Sing nembung kene kok sing entuk mah kono dhisik iki. Ya ngene urut-urut ngene urut. Pak Haryadi. Lho, wah meneh. Asem dhewe. Oh, dibetake laris. Ya. Wah, matur suwun, Pak. Pak, paring-paring, Pak. Matur suwun, Pak. Ya ampun, Pak. Pak. Tukang bobok, tukang pilis, laris. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Matur suwun. Pak Haryadi. Berkah barokah nggih, Pak. Berkah, Mugi-mugi. Pak, tambah kebak. Mugi-mugi tutuk Berkah, anggenipun Pak. momong masyarakat, Pak. Dijangka bangkit tahun 2024 teng Karaan nggih. Oh, nggih. 2026, matur siap. Nggih, Pak. Matur Pun suwun nggih, Pak. sukses nggih. menika, Pak. Nggih, sembah nuwun. Rasi dong komik. Ngene ae Nuwun, Pak. seneng Luar ngerti. biasa. Tangan, wah. Ya ampun. Cul rawel nek Pak Lurah nika. Culo rawel Mas Gading. Nggih. Wes ngene iki lho lurah kok brol brol brol. Lurah. Ora ning masalahe sing ngrebabke ora ngopo-ngopo kok entuk ya. Aku ya bingung. Iki mbok Saka jane sakmene mbane lho, Oh, oh. kok jujuk kene. Nah, Apa pamor? soalnya Iki mergone nggawa kodam. Oh. Kodame cecak dadi ora soalnya iki kaya kotak amal dadi pengen ngleboni. Nah. Piati nggih. Nggih, lali janjine nggih. Nggih, lali Spesial janji. untuk Ya, semua Pak warga. Lurah berkah barokah nggih Bapak nggih. Kerandan. Iki mau nganggo bawa ora dijawab e. Ngagem bawa napa mboten, Pak? Ya komplit Ya ngono. komplit. Sakmene dinai kabeh kok ora Oh. dikompliti. Oh langsung wae ya. Langsung. Langsung. Yo. Oh, wis ya ini. Pak bawa mboten, Pak. Bawa sih. Wawi. Oh. Ra bawa cowok ngono. Coba Tapi urusi ora mau. urusi do kok engko nek timbilen lho. Dicupuk. Iki mau mending ngagem bawa mboten, Pak? Menika ngagem sedaya warga masyarakat mriki bener. Ngagem bawa mboten, Pak. Ini kok ngagem sedaya warga masyarakat. Ngagem bawa. Iki bener. Warga Dadi masyarakat. ra digagas. Sing penting lah Bapak Haryadi Pak Lurah menika lah Sampun peparing. Tuun sewune bungahke warga masyarakat. Sapa iki sing bawa sik ayo. Ayo. Dina Minggu kang tak anti menika bawa padamilanipun Bapa Ki Geter Prawuji Widodo. Nggih. Tak urutke gandeng do entuk 100 saka kene Bu Prastiwi ya. Ya. Iki ngesahke. Nggih. Monggo Bu. Kok njo jabrut iki lho entuk 100 kok jabrut aku gumun aku Bu Prastiwi. Lah kowe iki ra ngekeki malah akon. Lho kula niku kan anu istilahnya apa kepanjangan tangan ngaten lho Sulih salira. Sulih salira buroe Pak Lurah kula niku. Nggih. Ya, Kok le meni? Iya, ngene. Ikhlas ora? ora Sak larek wae lho Bu. tekan di Kan kerandon. Kan godean. Atas. mrene kowe Godean. iki. Apa, Bu? Mrene Mboten. apa ya? Mbak Tatin kayak mau Sungkem kalian Bunda Ratu Alah. Prastiwi. ora mempan kaya ngono kuwi, Mbak. Lek, sing mempane piye? Kayak diceluk leluhure iki. Oh, diceluke leluhur. Sing makon sapa ugang kok aku dipenggal tenan kok. Ayo. Ya wedi. Tinamune Sampun. cantik Alah, ya ampun alah. cantik ya Wes. ampun. Ya Piye ampun. gareng? Lek kemayu. Ora ngopo-ngopo. Naksir apa kowe? Kok moro rene? Kok gek hasrat. Wih. Ora apa-apa jare tuwa ora apa-apa sepenting Nggih. umur Mau lho, adalah- umur hanyalah angka mau lho. Umur tidak menjadi masalah. Nah, Wos. nek yo gelem, Mas.
Hah? Ning yo gelem. Gelem aku. Waduh. Ngombe siu sih ke. Aku gelem ning anggar aku mendem sike. Heeh. Ora ya ora. Ora. Karo Ibu Prastiwi menika dados ibu. Heeh. Yo ibu kudu ngemi. Ah kuwi. Wah, nek bar dimi terus ngene awak. Lah ngapa? Kedaluwarsa. Kedaluwarsa. Kok mendem. Bu Wahyu. Bu Wahyu. Wah, iki idolaku iki. Jebul mung lali janjine. Nggih. Sip Bu Wahyu. Jalenna. Jalenna. Ngarang. Ayo angger nyindeni Bu Wahyu. Ya, Nggih. pinggire Jajarnya. Bu Neti. Bu Neti Bu Neti. spesialis. Perias manten. Ah. Karo wingi anu ya perusahaan percetakan. Apa kuwi? Percetakan apa? Apa, Mbak? Percetakan apa? Bataku. Oh. Bataku ki nggo omah. Heeh. Ayo percetakan Percetakan. bataku, perias, Terus apa nih? sinden. Terus apa meneh? Heeh. Wis. Ayo, Bu. Anane pijarasa maya. Sampun. Nggih. Nah kok meng sedilit? Di salarek ya, sakmono kok. Sak lare ndak aman kan. Oh. Ayo. Bu Geser. Ayu. Yo. Ayo, Nah, Bu Ayu. iki. Oh, double. Ae. Kok penonton double iki? Double kudu double. Oh, soalnya lanangnya Sing lanang ya oleh. Oh, iya penonton ki ya ngitung. Ya, ada. Oh, pertanggungjawaban kok oleh duit 100 kudu melu nembang nek Ah, joget. kudu melu joget. Kon joget. Iki kowe joget bagong tadi. Tanggung jawab lho. Nah, Wis nampa kok. Bar nampa kok lunga. Engko kon joget cara bagong. pinter golek alasan. Ayo kerja. Ya Ayo. bojone Ambon. ngandar-andar angen dukur. Heeh. Sa. Apike, apike ning kok. Apike. Kaya kowe mangan-mangan. Neng apik lho. Apik lho iki mau. Ape mah kaya nganu iwak ngene. Apik lho. Kaya koi nggon kolamku kae. Ngandar-andar angen dukur. Oh kuwi. Apik to. Ini berdua komplit. Medeni dipliriki. Ya. Aku wis ora percaya. Cek aku ben dono ben ketok di syuting. Las. Alah penyanyi dan ngono ki ngawat ta. Penyanyi Sariawan kita iki Dan. Ngecek. Ya ngecek muni apa ora ngono lho. Oh iya. Lah kono ngeceke beda. Dijamu Kayak ngecekmu piye, Mas? Testing, aku ngecek ku. Nah, Testing bar terus melenting ngono ya. Olah kowe kaya ngerti-ngerti ya. Enggak ya. Ayo. Ya sing kompak. Cirolo. Ayo. Dinteni jek. Aming ciro lu kok, Ming. Ciro lu. Dinteni. Kene wis mempeng jek kok, Ming. Heeh. Wis lak ora sronto. Iso bareng rasa. Angel nek bareng biasane. Angel. Nyonyok angel nyonyok nek urung kompak. Terus ki. Iki ki ora fragmen ndul gundul. Wong ora fragmen kok ngoyak-oyak. Pun nggih. Ampun wae, linggo Iku urusane sing engko lho. sidan. Anggepe kirek aku. Heeh. Oh, sidon. Ya apa ora?
Lah apa? Wis. Nggih, sampun niki wau minangkani luar biasa meriah Pak niki wau. Meriah. Wis komplit. Niki wau nggih wonten pamundutan dari Pak Putra Dikari Gino Baladewa. Tadi minta lagu Tak Enteni. Nanti yang nyanyi Mbak Ika. Oh iya. Ini apa jenenge? Mengejokkan. Mengejokkan sinden. Nggih no ben roto. Mbak tadi Ada dari Mbak Oriza, Mbak Ika. Mbak Orisa hari. Mbak Orisa iki siji iki. Ya. Satu-satu sik no. Siji nek langsung loro ya. Dalu Mbak Tatin. Nggih, menika wonten pamundutan Mbak Oriza wonten. Nggih, menapa Mbak Tatin? Gubuk Asmara aja. Gubuk Asmara Podang Kuning. Terus napa Saping Bukasi Gunung ada. Bukasi tadi. Iya. Ya, Saping Gunung banget. kangen ning ati. Apa sih ki? Apa? Arepe Malik Slindro apa? Oh, Mbah Geter wis nyer-nyer iki. Piye? Medley ya. Medley. Podang Kuning kalih Podang. Gubuk Asmara. Tambahi sindene tambahi. Oh, tambahi Mbak Oki. Oh, tambahi. Mbak Ika. Tambahi Mbak Ika. Mbak Ika aku tak enteni lho. Oh iya, tambahi Mbak Ayu. Mbak Ayu. Tambahi Mbak Ayu. Ayo. Iya. Spesial. Oh, spesial anjlok saka kono kelirku obah kabeh. Apa ta? Ora. Ora nek karo aku kok sentimen banget iki ngopo? Wis, Sentimen wong wis piye? padha-padha. Kene iki meterman e. Ora bojoku ora kono. Apa ngono lho, Pak, aku ketok elek banget napa piye? Ora yo. Ora. Wih, wis dikeploki iki. Ngono kuwi. Ora. Kamu sudah langsing udah. Sing ngece nek ngece. Nek ngece lah ora sesuai kasunyatan. Ora lho, tekono Mbak Ayu wis medun pirang kilo? Pirang kilo, Mbak? Pirang kilo yuk? Saon. Alah kok kaya Mudun brabang. kok saon. Mudun iki paling ora 5 kilo. Mudun piro, Mbak? Saon ae. Lumayan medun. Nggih, minangkani pamundutan nggih menika. Mbak Ayu kalian Mbak Orisa. Podang Kuning lanjut Gubuk Asmara. Ya. Neng gubuk sik ya, Yu. Neng gubuk sik. Ya. Iya. Sampun dipinangkani wau niki. Mas Gareng? Mas Gareng? Nun. Nah. Kesehatan apa? Semangat Mboten ya. semangat. Di betle, apa jenenge iki? Apa? Metle. Heeh. Medle. Tasih enten apa mboten niku? Tasih wonten, Mas. Tasih. Lah pamundutan iki kalau napa Oh, enten? enten Mbak Ika gandeng. Kangen ning ati. Kangen ning ati. Karo tak enteni. Tak enteni. Mbak Ika Suhesti. Nggih, tak enteni Mbak Ika Suhesti. Wah. Karo Mbak Sempurna iki nek. Wis sore. Ayo. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal jarene bebarengan. Waro ambe abang terus ngejiwang. Braliane Mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lamun ngece kawale kembe mburine.
Nah, Nggih, matur suwun. Mbak Ika Suhesti. Apa? Dalam. Urung-urung kok matur suwun. Urung-urung kok matur suwun. Dijokke iki ya matur nuwun lho, Mas. Sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng dalu. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat. Nggih, sami berarti nek sehat. Waras. Sehat kok watuk-watuk. Watuk Berarti kurang sehat berarti. Yo sithik. Ngelembur terus ya karangan kok. Ngopo ngelembur ra selo? Allah. Sing diomongke iki apa? Sing diomongke iki apa? Pengen ngerti. Aku lak rumangsaku aku Apa? Masa urung tekan. Aku urung tekan aku biasane anu Urung rabi yo? Apa? anu iki acarane iki merti dusun Mas. Oh, ngerti dusun. Acarane merti dusun. Ora kok mau aku krungu tumbas ki apa? Ora. Nek neng kene ora usah ngomong ki kaya ngono. Apa? Kae ndak melu-melu. Pupung iseno Mas. Loh. Loh. Lah sing sok ngajak Mas Gereng ki aku. Loh, kae nganti tinggal kathok iya Mas. Penting ora ninggal utang lho kowe. Ora. Mbak Ika Zesti mriko pertama kita kepethuk ini. Apa? Lah iya biasane lah karo iki. Oh iya ya. Kenalan dulu. Kenalan. Wong kok ayune kaya ngene Mas. Nggih. Aku sing wani ngambung tangan sinen di seming aku tok Mas. Heeh. Jenengan ra wani ta? Wani. Aku wani Mas. Iki lambung tanganmu dhewe. Aku main tangane dhewe kok. Ayo nek ngambung tanganmu ya kena pasal aku baline aku. Nggih, wonten dawuh menika. Nggih, wonten Apa Mas Gareng? apa wae? Tak enteni. Anteni. Pak Putra Dikari. Sampun dipun transfer. Sayuta lho. Tali asih menika setunggal yuta. Alhamdulillah. Masuk ke rekening Mbak Elisa. Nggih. Terima kasih Pak Putra Dikari. Sehat selalu, lancar rezekinya. Amin. Semoga selalu bisa mendukung Mas Gading dan juga warga Laras. Amin. Pokok tetep solid ya to Ya, Mas. solid terus PKWL klasik. Nggih. Monggo. Langsung wae ya Pak Peter Langsung ya. mawon mboten apa-apa. Nggih. Mbak yo. Sip. Sampun Nggih. menika Mas Matur Gading, Mas nuwun. Gareng Nggih. sudah. Wah, iki Mbak Ika saka Gunung Kidul. Leres. Gunung Kidul. Ayo Gunung Kidul. Sudah ya. Jangan lagi dulu, jangan dulu. Langko sik. Piye to? Entuk. Piye. Iki kandeng lakone ya rada dawa, ta iki dikasih satu lagu lagi tapi Kasih sing satu lagu. bareng-bareng ya. Sing bareng-bareng. Oh iya. Karo nganu bidadarine warga Laras. Iya sapa Mas Gading? Pojok dhewe. Semuanya naik aja. Mbak Ayo, Rosa, wis Mbak muni. Ayu, Mbak Neti, Mbak Wahyu. Semua tanpa terkecuali. Gres Yo, muni kabeh iki jumeneng. kabeh. Majeng sedoyo majeng. Piro ta iki? Sudah siap Sanapto sedoyo. Anu Mas Gareng sik mimpin Mas Gareng. Siap, Greg. Wah, iki kudu wong acarane kompak. lah karo pitulasan, Mas. Lagi kudu kompak. Siap, Greg. Setengah lengan. Lonceng kanan, Greg. Setengah yuk, setengah. Setengah yuk. Heeh. Tegak, Greg. Luruskan. Wah, ora lurus iki, wah sen. Ayo, berhitung, mulai. Tahu susur siji. Ora berhitung kuwi. Dok sunduk. Berhitung itu 1, 2, 3 ora. Tahu susur. Ngopo ngematke? Ha ngopo? Cak apa Bulan. Aku Yo. galak ya saiki. Heeh ya. Kel ngenju. Apa wi? Sikil tengen maju. Nah. Cang. Kemu. Kae
pojok dhewe kae nek diglundhungke ngono piye to? Ya aja. Wis, ya. Iki posisi piye sikile cek maju kok. Kilwo jukit. Kelwo tuti. Tuti piye? Kelwo sikil kiwa nututi dadi. Oh. Oh. Wis. Mbok Kepepet. Pasti lo pepet salon. Pepet salon ra apa-apa Ya kowe. disiapke. Hati-hati lho kowe. Siap, Brak. Siap. Mundur satu langkah. Jalan. Mbutmu wo. Apa kuwi? Rambutmu dawa. Oh, mbot mureng. Apa kuwi? Rambutmu Apa? ireng ngono. Dudu. Apa? Nggon aku ireng. Ayo. Ya. Wis rada semu abang sih. Yo, litmu ning. Apa kuwi? Kulitmu kuning. Oh. Duh. Penget. Apa kuwi? pengen? Apik banget. Heeh. Pekli. Apa kuwi? Apik sekali. Oh. Ah iya. Apik sip. Duh. Lagune Kayak apa to kae? Semangat. Lewong. Lewong, Bu Prastiwi. Kan nang pojokan ora ketok lho kae. Mboten ketingal wonten tengah mawon, Bu. Wonten Tengah. tengah. Kene, Bu. Oke. Kudune ngarep. Sebagai Sebagai laundrynya. Leader. laundry. Laundry ngumbah kowe kuwi. Siligen. Lighter. Biak. Yo. cekelke. Monggo. Sik. Hop. Lah iki rumangsane mek koyo arisan. Soalnya spesial Mbak Wahyu, bisa joget itu luar biasa. Kita menirokkan ya. Monggo, Mbak Wahyu. Aku pendukungmu. Ayo Bu Wahyu. Aku sang bidadari iki keri dhewe. Waduh, aku sang Kari bidadari, peto. Sang bidadari. Ayo. Wes, Arep joget lagi semua. Ono joget tok nyeruduk. Wong tuwa iki mainan. Apa? Hah? Wong tuwa iki mainan. Heeh, padahal aku ora gelem. Iya. Padune seneng kowe kok. Wong tua ge mainan padahal aku ora gelem ya, Mas. Ah nggih. Luar biasa mereka swing kangen-kangenan dengan Ibu Sinden ya, saya suara joget bareng luar biasa, masih kompak Kompak Masih dan kompak. semangat. iya masih iya sempak apa Semangat ro kompak. oh iya Sempak teles. Apa kuwi? Semangat kompak anti males. Biru. Apaan sih ini? gue namu tarik Asem kan. nggih mereka sampun apa malih Mas sampun Nggih sampun nggih mboten napa-napa malih nggih mboten napa-napa. Kangen ning ati. Kangen ning Wah, sing ati. iso ya Mbak Ika iki lagune. oh ada nembang Oh, dhewe Bu Kasih nembang sendiri. Ajeng nembang ya, Mbak. Ah, siap jos nih perwakilan dari PWKS ini. Nggih. Bu Kasih.
Bekasi. Nggih. Oh ya berarti bar niki terus mangke dirampung keten gara-gara nggih Mas. Nggih, Mas. bar niki Satu niki lagu terakhir. lagi ya. Nggih. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu, Bu. Wah, jan. Riyen kula nalika nimbali Kang Rama. Nggih. Nika Kang Rama ngendika, "Mas, aku nek ngaturi jenengan pira?" Nggih. Sakarepe sampeyan, Bu. Aku ora ngarani. Ya soalnya aku ngaturi jenengan pira, rasa ngarani lho. Ah, nggih mboten ajeng ngarani. Langsung to the point ya. Dor. Ayo Bu, kangene Keri. Apa? Kangen ning ati kok Kangene hati. Kangen hati. Kangene Keri ya. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Sing matur Bu. sembah nuwun Makasih ya Bu Kasih. Nah, Matur suwun nggih. Sik. Soprano seprene ya tetep isih iso nyanyi. Ah, Nggih. Nggih. Bu kasih matur suwun. Nggih. Menika nganu nggih sampun Mas Nggih, Gading sampun dipun lanjut menika. gara-gara Monggo nggih. diteruske teng Mas Gading, goro-goro. sedaya lepat pangapunten nggih. Nggih, Mas, Kanca-kanca kula sedaya lepat. warga laras sedaya lepat pangapunten. Mliginipun kunjuk sedaya warga masyarakat wonten ing Krandon. Krandon mriki. Nggih. Mugi-mugi selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat ingkang sami mirsani. Amin. Rahayu kang sami pinah nggih, Mas. Nggih. Sehat selalu. Nggih, ya. Nduk iki nduk. Piye, Mak? Iki gandeng lakone isih dawa, ya kepiye? Ya iki lek seneng-seneng dicukupke semene. Mengko diteruske ning gara-gara. Ngono ya, no? Iya, ngono ku ya apik. Heeh. Ayo gek neruske lakon sik, no? Iya, Mak, ayo tak derekke. Enjing bidal kumuro saking jroning raja. Angka ingkang pala kaswa prabusananira lir surya wadalira saka ing calanidi arasa madangi jagat tuk mungup-mungupaning sabocah ing ukir marbabang sumerat krasara ting surya meka lan gunung
Durnaina panalinganira lumacaring ratri denenggak jangganira oh lole Dek Patih blek gaduh manyor-manyor Dek Patih Hari Osong Kuning nggih pripun Kakang Durna oh kula pun sami budal sampun wis do budal sampun kawit wau pun ket wau lumarang wonten wana Krendayana nggih sampun ampun kuatir Kurawa sedaya sampun sami budal nggih syukur yen ngaten syukur Dek Patih margi niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara nggenipun badhe tapa wonten wana Krendayana gayuh wahyu ning ratu nggih ning jane wong tapa laku prihatin niku mboten diawat-awati lho lah kok niki dadak diawat-awati niku jenenge ora laku prihatin pun ta mang manut mawon Lesmana nika bocah sing manja sing sajeke uripke ora tau prihatin mula kudu diawat-awati yen ngono yen ana bebaya apa-apa Kurawa supaya padha sabiyantu pun monggo pun ta awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Dek Patih nggih kula manut mawon pun kula manut monggo diawat-awati Kakang Durna ayo Dek Patih ayo prangguling mungsuh kawapak bawatnya bentar papakane ngaloko galadalah lagi wae mlebana ing alas Kendayana mentang kowe ganti wong adeg kaya ndo ora pangling Setyaki dasar Puranyata Kartomarmok parat jangkar nungkak krama apa-apamu kowe nganti wadyabala gelar sepapan ora urung mesti mung bakal bebutek banyu bening wah gedhe sujaramu ayo minggira aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Krendayana kene baliya ora gelem bali tak babati wadyabalamu ngerti yo ning kene aku uga ngawat-awati angger sombong nggone tapa wah nunggal karep mula kowe wae sing sumingkir ngalau gelem sumingkir yen wis entek budine Setyaki babu bareng ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prating Lalis Kartomarma ya
Oh, iki sing tok jaluk. Oh, tanda tuh. Oh. Apa-apa. Oh, jegal. Jar kowe. Waduh. Oh, jar. Oh. Tepuk botol sirahmu. Jangan ingat. Ayo. Joy doi. Ya. Wah, sangu godo. Wih, dalam putaran. Waduh. Waduh. Wah. Uto, ayo.
Udo iki. Wah, dan ampun. Ngantemo. Waduh. Krocok gaman. Tibane tumbak. Modar kowe. Ayo tibakno, tibakno. Ulo. Ulo. Otian. Otian. Wah. Pecah kula man. Edan. Ngapa? Mong Sastyaki. Wah, lah ya wis mundur. Kurawa ora tau iso menang nek kon musuh Setyaki. Mundur wae. Nggih, kula semangaken man. Ya. Waduh pecah kula man. Edan. Mungsuhe sapa kowe? Kok raimu nganti biru werem ngono. Nggih, mangsale Udawa. Udawa? Nggih, mundur. Kurawa niku mboten saged menang. Pun kula yakin niku. Sapa ya sing urung maju ya? Sapa ya? Dur sasana. Man. Rene yo nggih. Kedawan. Nyantol nih, Man. Halo babu, halo babu. Lo. Riolan. Garopo maju perang. Mangsae sinten, Man? Setyaki. Wong cilik. Awake ora sepira wani mboten. Lah kok muni nek awake cilik ora sepira. Ha nggih kula kan nyatane mawon, Man. Nek kula nek kon maju nggih mboten saged menang, Gen. Sinten boleh musuhe? Ana Udawa, Man. Iya. Musuh cah nekat wani ora? Mboten. Lah kowe iki wanine musuh sapa sih? Ha enten sik wedok mboten, Man. Nek enten ceweke kula wantun, Man. Estu niki. Ha nek cewek aku ya giyak-giyak. Aku ya gelem nek meng cewek kowe kok. Nggih kula cobine maju, Man. Ya kono dijajal. Lho, aduh, njenengan apa teng mriku to? Ini nonton tandangi Dirsa.